Pak. Mae. Pak, Fikri, esuk-esuk melung-melung Pak. Gelengen sapa? Mesti ae. Hei, sing werumahe Pak. Sing kathik mae dudelengen. Kok idelenge? Guyon ana wayahe, Mak. Mesti dicukur ae. Nah, sing. Apa ae ya Allah. Niki ke Pak, Mak ke delengen ta dicukur kok. Sing weruh Fikri. Sapa nyukur terus ayo? Rame mulai. Gini ngene lho, Pak. Tinggal ono ta. Iku bapake sing ngetok apa bengi awakmu turu. Tak delok 2 minggu kan cukur Oh, dong, kapok. Iki tapi gimana ngeten-ngeten Pak carane, Pak. Jadi kamu ngono kamu cukur, ya iki carane. Lodong, kapok, lodong. Alah. Elek wis, Pak. Rambut kaya apa delokna. Iki tapi kan bapake sanjang saged. Lho iya kan tak omongi 2 minggu wingi wisan cukur Fikri. Boten. Terserah wis nek gak manut bapake. Nggih pun. Lodong, mangkane manut Mesti ya. Lodong.